Ini diatur ke pelok 6 si Prengkaring sang-sangan Ojo kuwi liane wis tau, pun tau nggih pak nggih nanggereng kono nggih prengkaring nggih pak loh tak para tamu wis mudeng wis patiku ya nek bawa ngene iki ganti sing rong tau dawa ngayu kuna kuna ngalah kuwi anak kowe iso kuwi sing kira-kira para tamu ra roh ngono lho mas malah iki ra tau metu iki iya ya ning tawang alah kuwi bendina metu bendina metu kuwi ora sah bawa ndang nyanyi pelok nem ya ora timbang engko masalah bawa malah kampleng-amplengan MC karo penyanyi wong iso negur telu kuwi kok kabeh wis metu ya ndang nang bawa sayang sapa gelem tak rabeni ya sandang pangan golek dhewe yen bengi melu aku lho buke mbak anu moh mbak aja gelem mbak ngono apa ya wis wong lanang iki dimoi wong wedok iki mangsamu gumun apa lho kok ora nggon mangsane kok rene wong wedok bapak piyayi kakung saiki iki santai dinesoni wong wedok iki lho biasane iki rene wong wedok do kelop-kelop alah alah dolan ngulon tuku dadi wae oke sembran dak neswa ta kae aku main sangono-ono akeh mung 3 juta blonjo bojo ireh nek sakmono ha bojoku ra tak blonjo jek tertib kok lho kok tetep piye? Tinggal tanggapan ra mulih wae ora mungkin keluwen kok. Lho kok ra keluwen piye? Ah bojoku celke kebon wae urip kok. Padakne wedhus wae rumahsan kok. Aku kalah aja nesu. Mulih main kelonono. Lho kok ewe langsung wegah. Lah lanang kaya ngono kok diuri-uri nggih Bu nggih. Ah wegah mbok wis wong kuwi ya dudu bojo kowe nek. Ya. Ayo langgame diaturke kanca-kanca cahya kumala. Apa ya Mas penake ya Mas. Sing enteng kowe ya. Iya. Malah wis kuna kuwi nyidam sari liyane. Eh, lapa? Wong penyanyi pesinden kondang Polokarto lho. Agur nyanyi ngupama ala yo sakeme iso. Ya nak ganti. Ya apik iki. Apik. Sing wong ora tau krungu. Ya, iki genah kurang tau krungu iki. Larane. Wah, pas karo aku. Thank you.
aku mlaku nduk. Oh iya. Awake dhewe bengi iki judo karo Piyayi Wirun. Heeh. Nyatane mambengi pahargyan nang adoh we ya mantene ya Komertan Wirun. Oh lanjut. Iki ya saka Gendingan Wirun. Gendingan Wirun. Heeh ya Mas. Malah kancaku SMP Laban iki ya melu ngiring manten. Endi? Ae nomor loro kok kidul kae. Oh. Kanca SMP. Pangapunten niku ana putrane Pak Carik niku. Kenes. SMP Laban kae kancaku ta kae iki. Alah sok tau. Anakmu piro saiki? Loro. Ha padha. Rumah aku jane telu tak guwak siji. Heh, kok diguwak siji? Lah rene ndase kok. Ora genah. Penane ngono, Bro. Oh, wah, rumah saku ya nenek wong ayu kok le. Wong iki kenyataan mula ketemu kanca kuwi wong aku ya ora selak kok, ya kanca tenan kok. Tenan kuwi ora ngapusi. Andane karo sing omah ya ayu sing neng kene kok. Ya ning beda, bojoku lak ginsul kae ora. Heh? Mbake apa ora ginsul? Ora. Mbake ginsul kok siji. Oh, siji wong bojoku ginsule wis sak cangkem kok. Berarti merongosin kowe iki ora gingsul. Yo. Totok bu. Terus wae. Hah? Aku pokoke di belakangmu.
Lah ngopo lho Mas kok nang mburiku iki? Aku bengi iki lagi trauma karo lampu syuting. Lah ngopo? Iki wis ndelewer. Rodo adoh kono lho. Lah ya padang tenan kok. Warga Sedayu. Nek nang Dayu ngetan ngidul kuwi wilayahmu. Nek nang kene iki termasuk wilayahku. Dadi kowe iki nang isorku. Walah. Parengo soto